mejane jaluk dibalekake. Ature Budhe Jum, budheku dhewe. Rikala taun 70-an, Kali Codhe nate banjir gede banget. Watu sing gedene sak lemari wae padha keli bablas ngidul. Semono uga uwit klopo, uwit pring pirang-pirang dapur lan samubarang lir sing keterjang banjir padha bablas keli. Wektu semono akeh banget uang nonton kedadian Kali Codhe banjir mau. Prasasat kawula ngayuk Yogyakarta tumplek-blek podo nonton kali banjir mau kanti ati kang kebat-kebit. Lah piye ora kebat-kebit wong pereng-pereng utawa jurang-jurang sakiwa tengene Kali Codhe uga podo ambrol. Miturut pekabaran sing dimirengake Budhe Jum ing radio, jarene uga ana korban jiwa. Korban kang awujud bondo donya ora bisa kawilang. Cekake kawula ngayuk Yogyakarta wektu kuwi padha melu prihatin. Sakwise banjir mendo, akeh wong Yogyakarta kang wedi caket-caket Kali Codhe. Kuatir yen mengko banjir maneh bisa mbilaeni temenan. Ananging nalika banyune Kali Codhe mau sangsa cilik lan kepara banjur anteng. Wong-wong ing sakiwa tengene Kali Codhe wiwit wani nyaket Kali Codhe. Kepara wong-wong kang kerep migunakake Kali Codhe kanggo MCK wiwit wani maneh. Semono uga Budhe Jum kang daleme ora adoh saka Kali Codhe. Wiwit mbah-mbahne Budhe Jum jarine ya wis biasa migunakake Kali Codhe kanggo MCK. Mula jeneng ora mokal yen Budhe Jum uga migunakake Kali Codhe kanggo MCK. Nuju sawijining dina Budhe Jum ngumbahi sandangan ing belik ing perengane Kali Codhe mau. Sak bubare umbah-umbah, Budhe Jum jerengi mepe sandangane ing sak nduring watu-watu gedhe kang pating pendulus ing sak dawaning Kali Codhe. Sinambi nunggu kumbahan garing kanthi iseng-iseng Budhe Jum golek kayu. Ngiras pantes ngrampungake gawe umbah-umbah lan golek bahan bakar kanggo kebutuhane ngomah. Dilalah bejane awak lagi tengah-tengahe nglumpukake carang-carang kang katangsang ing watu lan padas. Budhe Jum meruh ana balok kayu kang temangsang ing watu lan ketutupan uwuh. Nalika uwuh kang nutupi watu mau diresiki, balok-balok kayu lan blabag dawa mau katon ngeglo. Cetha menawa iki mujudake kayu kang bisa dialap kanggo gegawean praboting wong omah-omah. Kanti magito-gito Budhe Jum banjur ngukuti sandangane kang mau padha dipepe. Budhe Jum cengkelak bali sedya matur marang garwane. Pak Dimuji kang wektu semono lagi nggarap tegalan rumangsa seneng banget nalika sinusul dening garwane. Luweh-luweh garwane menai pawarto bab anane balok lan blabag kang padha temangsang ing watu ing satengahing Kali Codhe mau. Kanti magito-gito uga kekarone banjur jujuk papan temangsang balok-balok lan blabag ing Kali Codhe mau. Bareng uwuhe wis disingkirake kabeh, Pak Dimuji lan Budhe Jum padha nglarak lan gotong balok-balok lan blabag mau digawa mulih.
ganti dino. Pak De Muji kang gawean sambene nukang kayu lan batu mau katon tekun garap balok lan blabak temon saka kali Cude mau. Temenan ganti dino wis ana meja anyar kang katon ngrenggani omahe Pak De Muji. Senadyan mung kayu nanging wujude ora nguciwani. Ganti dino maneh ana kursi telu sing madeg melu ngrenggani ruang tengahe Pak De Muji kang rikala semono durung diplester dadi isih jogan lemah. Karepe Pak De Muji mono arep ndadekake kayu-kayu temonane mau mawujud dadi meja kursi sak perangkat ananging ora cukup. Cukupe amung dadi kursi telu lan meja cilik siji. Kanti anane meja kursi anyar kuwi keluargane Pak De Muji pancen banjur ora podo patiyo isin yen pinuju kedayuan. Biyen rikala durung duwe meja kursi kuwi Pak De Muji utawa Budhe Jum kerep-kerepe mung gelar kepang lan kloso ing jugan kanggo nemoni tamune. Dadi anane meja kursi anyar kuwi nuwuhake rasa mongkok keluargane Budhe Jum. Keporo tonggo teparone Budhe Jum kang rikala semono rata-rata uripe ora patiyo kecukupan malah katon yen podo meri utawa serik. Ngiras pantes nganyari kursine Pak De lan Budhe lenggan ana ing kursi anyar mau. Wektu semono menerit dino malam Selasa Kliwon nalika kira-kira wayah tabuh jam siji bengi. Dumadaan irunge Budhe Jum lan Pak De Muji gondo ambuning menyan diobong. Wektu semono Pak De Muji lan Budhe ora cubriya apa-apa jer wayahe Selasa Kliwon. Gondo menyan sing diobong wis lumrah lan biasa. Karo rem-rem ayam Pak De lan Budhe ngrungokake siaran radio RRI kang wektu semono nembe nyiarake wayang kulit. Yo nalika padha rem-rem ayam kuwi mau Pak De lan Budhe mireng swara kriyet kriyet. Swara kuwi mau kepireng ambal-ambalan. Ewa semono Budhe lan Pak De meksa ora patiyo gape ananging swara kuwi mau sangsaya suwe sangsaya kerep kepirenge. Kamangka wektu semono Pak De lan Budhe lenggahan ing kursi anteng-anteng wae. Kursine kuwi anggone maku durung kenceng ayake Pak. Gendah suarane pating kriyat ngene kok. Budhe jugar saka anggone rem-rem ayam karo matur marang Pak De. Yo sesuk tak pakonane maneh. Rumangsaku kabeh ya wis kukuh bakuh. Lah kok isih muni kriyat-kriyat? Seje dino nalika kursine lan meja mau wis dipengkui kanthi dipakoni maneh. Dumadaan ing sawijining wengi kursi lan meja mau muni maneh. Kamangka wektu semono Pak De lan Budhe nembe ana ing senthong. Sapa sing lungguh ning kursi kuwi? Jamil po ya? Pitakone Budhe nalika semono. Mboten kok Bu, kula ten senthong tengen. Wangsulane Mas Jamil kang kepener sedulur nak sanakku. Loh, alok gumune Budhe nalika metu saka senthong lan gatekake meja kursi kang kothong lan ora ana sing lungguhi. Piye to Bu? Pak De melu-melu metu saka senthong, melu gumun. Sing muni kriyat-kriyat mau kursi iki apa dudu to ya? Budhe bingung, atine semu wedi. Mangke gak sing munggal niku sanes meja kursi niki. Saged mawon sing munggal niku sambungane blandar nika utawi lawang ajengan nopo lawang wingking. Kandane Mas Jamil. As,
Cetha kupengku durung sudurungan kok mil. Cetha sing muni kuwi meja kursi iki. Rumangsaku sing muni mau ya kursi iki Emil. Pak D ngimbui rembuk. Mas Jamil dadi rada mlenggong. Semono uga Pak D muji lan Budhe Jum. Wong telu banjur padha pandeng-pandengan. Padha-padha anggone ora mudeng, padha-padha anggone padha bingung lan kinemulan rasa wedi sarta cubriya. Aku kok dadi deg-degan to, Pak? Ature Budhe karo rada ndepel-ndepel garwane. Pak D uga banjur deg-degan atine. Mas Jamil uga banjur wedi. Durung nganti rasa wedi kuwi mau ilang. Dadak telu-teluning banjur gondo ambuning kemenyan diobong. Kamangka wektu semono ora meneri dina kliwonan. Nanging dina minggu durung wae ambuning kemenyan diobong kuwi ilang. Malah kesaru ambuning kembang telon. Slenting-slenting ing irunge wong telu mau. Gitoke Budhe, Pak D lan Mas Jamil mengkirik dadaan. Aku rada deg-degan, Pak. Ature Budhe maneh. Pasuryane Budhe nuduhake menawa piyambake keweden. Wis, saiki dileremake atine. Wis, ndang padha mapan turu wae. Nalika padha mapan turu kuwi, sejatine atine wong telu padha molak-malik. Ora jenjem babar pisan. Awit gandaning kemenyan lan kembang mau ora ilang-ilang. Ngunder ing jero omahe Budhe Jum. Embuh merga saking kesele embuh kepiye. Sidane wong telu mau ya bisa turu. Ing tengah-tengahing turu kepati kuwi, dumadaan Budhe ngimpi ditemoni wong kang wis sepuh. Penganggone sarwa putih. Wong mau banjur mandeng Budhe Jum kanthi mencereng. Mesthi wae Budhe Jum banjur geter atine. Wedi, panjenengan menika sinten to, Pak? Pitakone Budhe ing impen kuwi. Atine ditatak-tatakake. Kowe ora perlu ngerti, sing baku bondoku balekno. Bondo ingkang pundi, Pak? Kursi lan meja kae. Kae mujudake salah sijine kayu. Kang renggani cungkupku ing pasareanku. Kula age balekno. Waduh, nyuwun pangapunten. Lajeng kula kedah nguduraken dateng pasarean ingkang pundi? Jer kula dereng ngertos papan dunung pasarean panjenengan. Pasareanku ana ing tlatah Pakem. Wis ora susah ngelangel. Balekno bondoku iki ing kali cude maneh. Aku njaluk bondoku ora wujud kursi, meja utawa perabotan. Aku njaluk bondoku bali wujud dadi kayu. Esuke meja kursine Budhe Jum mau katon dilolosi sindik lan pakune dening Pak Dimuji. Bareng wis mawujud ketok-ketokan kayu, barang kuwi mau banjur dibuntel mori. Lan dikendangake ing kali Codhe. Panggendange kayu mau dikanti didongani Pak D lan Budhe saka pinggir kali. Wose kekarone njaluk pangapura lan njaluk diwangi-wangi. Anggone padha ngupaya sandang buka ing dunya. Wiwit kuwi keluargane Budhe Jum katon sangsaya tentrem lan reja.